Ayo. Yo, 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 yo. Kula nuwun, kula nuwun. Petruk Manjung badhe matur nggih Ndara. Tabuhe aja diselehke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bombong mongkok seneng ora kaya kanji bengi. Nyatane Petruk Manjung Ngawen Klaten Sumrambah Sanggar Seni Ratu Mayang bisa sowan ana ing Laladan Kebon Sari RW 08 Delanggu Kabupaten Klaten anggone para warga ngadani ya kuwi riyaya kupatan utawa riyaya kupat. Halal bihalal. Nyatane wis taun 1952 nganti saiki ora kendhat ora pedhot ya mung rikala semono jaman taun 65-66 kuwi ora diadani kaping pindho banjur taun 2021-2022 kuwi uga ora diadani merga kahanan ana pagebluk mayangkara kang asebat ya kuwi awujud COVID-19. Mama ji manam cira cinema Rajinema mama loro cira luma. Coba aku pengen ngetokke sing suwe ora nate ditokke. Men karo kanggo belajar karo anak-anakku kabeh. Iki larase slendro diwalik larase pelok. Peloke patenem. Coba aku kepengin ngatonke layang karahinan mumpung iki Mas Gunadi ya kepareng tindak pirang-pirang bisawanan ora bisa bareng-bareng karo Sanggar Seni Ratu Mayang ya merga sedulur akeh kabeh padha ujung kabeh padha riyaya antum gawe antum wektu nyatane kabeh ya nyatane ra iso kelar ning nganggo WA wis cukup ya. Bot-bote tresno karo adi-adine, tresno karo kakangne Petruk saka Manjung. Wah, omahe pucuk gunung kono. Anggere rapine mbledos ngungsi wis ae. Layang-layang ciciralu, yen jaman semono intro kuwi dienggo lagu ya kuwi jaman sing ngangkit kuwi Pakku Sraten, Pak Wito Radio. Kuwi lagune apa kali? Doro apa? Doro muluk apa keplok muluk kae. Oh ngono. Dienggo lomba karo Mas Ardi, Mas Tegar, Mas Teguh. Coba yo kawitan saka buka kendang ya kena saka buka balungan kena. Nah. Yo coba Sanggar Seni Ratu Mayang.